Gabain yang di PP kan lo le. Ungkrak ungkruk ae. Nggih, nggih. Mumpung wong iki enek, ben tak dole gabahe gawe tuku rokok. Mbak, dol gabah, Mbak. Iki lho wis rasa ditimbang, Mbak. 400.000 wis iki. 400 piye? Gabah sakmono 400. Gabah saiki murah kok. Wes kene tak duitane. Gitu. Wis, berarti. Nek mbok tuku rokok iki, mumpung rokok entek iki wis e.